melanjutkan cerita misteri bersambung. Pesugihan Bulus Putih seri 18 ditulis oleh Abidin Ubaidillah. Balik meneh ing critaning wulan rikala mlebu ning alaming siluman. Kaya Mbak Pur kuwi nyegah aku sangka tangiku. Sampeyan istirahat dhisik yo. Aku nyawang aneh. Apa kabeh sing tak alami mau mung ngimpi? Nanging kok nyata. Aku iso ketemu Mas Guntur, Kang Wawan lan Mas Tio. Uga ketemu Bapak, Mbak Pur uga Ki Margo Sudiro. Sampeyan kuwi ora mimpi. Kandhane Mbak Pur sing nyawang aku kebingungan. Kabeh kuwi mergo kemampuane Pak Didarmo. Karo nunjuk Pak Didarmo sing mantuk-mantuk lan mesem ning aku. Dadi kabeh iki mau nyoto, Mbak. Ayu melu jawab. Iku kabeh nyoto Wulan. Tapi ora awakmu sing ana ning kono. Iku mung alam roh. Aku ketemu karo Kimar. Ucapanku kepedhot Mbak Pur rikala drijine nutup lambiku. Pratandha aku dikon meneng wae. Najan aku ora paham maksude, nanging aku nuruti. Saiki wektune awak dhewe lunga. Ning tengah kono ana pertempuran hebat antaraning siluman loro. Kandhane Pak Didarmo. Pertempuran siluman loro? Iya. Kaya ana kekuatan liya sing ana urusan karo siluman Bulus Putih. Sopo siluman iku, Pak Di? Takone Kabir ora adoh saka panggonanku. Bahkan Ibda Andianto uga penasaran opo sing disampekno Pak Didarmo. Aku ora ngerti persis siluman opo. Cuma aku duwe lan ngrasake getaran toko kene. Kekuatan gede loro-lorone padha tarung. Yen siluman Bulus Putih kalah, berarti awak dhewe beruntung ya, Pak. Pak Didarmo langsung geleng-geleng. Sapa wae sing menang mesti bakal yo gawe susah ngawak dhewe. Yen siluman Bulus Putih iso dikalahno berarti tugas awak dhewe saya abot. Mergo ora ngerti kelemahan siluman sing lagi teko iki. Apa ora apike awak dhewe bantu siluman Bulus Putih bae, Pak? Kandhane Pak Polisi. Maksude takone Pak Didarmo bingung. Lan jujur aku duwe pitakonan yo padha karo kuwi. Ngene. Bukane awak dhewe iki wis ngerti kelemahaning siluman Bulus Putih. Dene awak dhewe kan ora ngerti lawane sapa. Nah, sakjroning taktik perang, awak dhewe iki kudu justru mbantu sing bisa diatasi sing luwih gampang. Pancen ora perkara gampang. Tapi saora-orane awak dhewe duweni rencana dhewe kanggo siluman Bulus iki. Masuk akal. Kabir langsung nanggapi. Saorane awak dhewe iso ngimat wektu. Tiba-tiba Ayu buka swara. Langsung aku noleh ning dheweke. Kenek apa pendapate ora setuju karo Pak Polisi? Pak Didarmo mantuk-mantuk. Lah kuwi sebenere sing tak maksud. Awak dhewe aja gegabah. Luwih becik nunggu lan ngamati. Pandangane batin Pak Di sendiri gimana? Abot, susah le. Aku ngrasane kekuatan sing hebat. Iso uga seimbang. Mengko kari nyawang wae. Lan ndelok sing pinter endi nggunakake akale. Apa sing dikandhake dukun tuwa kuwi pancen bener. Antarane pertempuran loro siluman kuwi kaadane pancen imbang. Urung ana sing menang lan sing kalah. Ing adu kasekten kuwi
kamangka loro-lorone wis rubah wujud dadi menungsa. Najan Patih Jalapaksi wujude menungsa ning cukup berumur, ning kenyataane kemampuane bertempur sanggup ndadekake Pangeran Nalaka bertahan mati-matian. Iki jelas ora nguntungake. Apa meneh nyangkut wibawane dadi penguwasa ing panggonan kene. Sempat uga kepikir dening sing pangeran, dekne manggil para pengikute, tapi sifat jumawane sing dhuwur ndadekne Pangeran Nalaka isih nyoba bertahan. Dene Patih Jalapaksi sing rumangsa di atas angin. Nanging dhek paham sapa sing dilawan saiki. Dudu cerita anyar yen to Pangeran Nalaka nglakoni kecurangan kanggo kemenangan. Mula Patih Jalapaksi ngemat tenaga. Dhek ora pingin cepet-cepet menang. Gawe lawane lelah utawa lempok. Salah siji taktik ing sakjroning pertempuran. Wong loro sing nyeksekno pertempuran iki beda raut wajahe. Pakdhe sawijan sing senyumane rada sumringah. Dhek rumangsa yakin yen kemampuane Patih Jalapaksi iso nandingi Pangeran Nalaka. Lan dhek ya wis mbales niat olone Suparti sing arep nyilakake dheweke. Beda karo Suparti. Wong wedok iki sajak rada cemas mundur sakala ngerti Pangeran Nalaka sajake kalah karo serangan lawane. Jantunge ra karo-karuan rasane, piye yen pangeran iki kalah mesti bakal tamat riwayate. Ing sakjroning pesugihan ana jenenge perjanjian gaib. Yen to junjungane kalah utawa musnah, pelaku pesugihan bakal ngalami nasib sing padha. Pangeran Nalaka, kemampuanem sing kesohor mung ngene wae. Jebule yo. Pangeran Nalaka srengen, matane abang. Dheke ngupaya ngredem srengene. Itungane ndelok gerak-gerike lawan jelas wis ora sempurna. Dinyek kaya ngono dheke mung meneng wae. Pangeran iki jawab, urung kabeh kesektenku tak tokke Patih Jalapaksi, tak eman tenagaku. Mengko yen tenagaku kurang njur kepiye? Mula entenono. Patih Jalapaksi guyu. Dheke paham yen kuwi mung omong kosong wae. Justru Pangeran Nalaka tenagane wis entek, dodone munggah medun cepet, berarti dekne wis napase entek. Yen sinawang dodone munggah medun cepet berarti ya wis tenagane kurang. Beda karo dekne Patih Jalapaksi sih seger buger. Ayo pangeran, wong tuwa iki sih sanggup nandingi ping 1000 jurus karo kowe. Yo, maju. Sombong. Pangeran Nalaka ngreteke untune. Tanpa nunda-nunda meneh pangeran langsung nerjang. Mung wae lawan wis siap nyongsong serangane. Patih Jalapaksi ora gelem apik-apikan. Dheke tansah ngulur wektu nahan serangan. Dekne saiki mesti gerak cepat nundukke Pangeran Nalaka. Ing papan liya Tejo kang krungu suarane Pak Desawijan dikira kanca kancane, pranyata ana wujud loro siluman sing lagi adu kasekten. Saumur-umur lagi iki nyeksekno keanehan iki. Apa itu, Jo? Suarane rodok gemeter merga wedi. Meneng. Aku dhewe ora ro. Ayo didelok wae. Aja omong. Loro-lorone ndelok pertarungane kuwi mau. Lan Tejo uga ngerti Suparti langsung ngenali wong wedok kuwi. Kuwi wong wedok sing nyebabke kematiane Budiman. Bisike Tejo karo kancane. Lho, kok wanita kuwi udo?
Tejo mung geleng-geleng. Menawa wae ing sakjroning keadaan iki ndadekake Suparti ora nganggo apa-apa. Loro-lorone pikirane renorno. Nanging justru ngrasakake kengerian ning sak jabane kuwi. Rikala Pangeran Nalaka isih wujud siluman blus putih, Tejo langsung iling karo wedenan pembunuh budiman. Berarti ana hubungane antarané siluman karo wong wedok sing uda kuwi. Apa awak dhewe lapor karo bos? Tejo nglirik sekilas. Dek mikir, Bang Revan mesti krungu bengokan mau. Menawa wis mrene, yen awak dhewe pisah mengko malah korban tambah. Aku yakin siluman ki akeh nak buahe. Koncone mantuk-mantuk nyetujui pendapat Tejo. Dekne dhewe ora wani kudu balik ning rombongane Revan. Sawetara iku ing liya panggonan, Pak Didarmo lan Idandianto mlaku paling ngarep, dene Mas Kabir lan Mas Gunis. Neng mburi, aku Mbak Purang ayu ning tengah. Sengaja mlaku alon-alon. Mata batine wong-wong sing karo aku kuwi ngandhakake nek ana makhluk gaib sing wis nyawang lumakuku iki. Tetepas padha. Kandhane Mas Kabir rikala nyawang Pak Didarmo mandeg lan nyawang ing siji jurusan. Mbak Pur lan Ayu ngapit lengenku. Antarané wong-wong kabeh kuwi mung aku dhewe sing ora iso nyawang makhluk gaib. Sabenering Pak Didarmo wis nawarake kanggo buka mata batinku. Tapi akeh pertimbangan aku nolak alus tawaran kuwi. Bener wae, ora suwe ana angin banter. Hawa sing aneh. Mlebu ing alam gaib rasa wedi sing tak alami ora kaya saiki. Menawa wae saiki minangka ing alam nyata. Najan aku ora dhewean, tapi ora mustahil nek makhluk gaib kuwi bakal diadepi siji-siji. Mesti duwe tugas dhewe-dhewe. Tanpa dikomando Mas Kabir nyedak lan ngadeg ning pinggirku. Mbak Pur sing nyawang kuwi langsung mantuk-mantuk nguculake tanganing saka awakku. Justru dheke nyedheki Pak Didarmo. Tombak sing ana genggamane dibuka saka srubunge. Koyoke iki muncul meneh siluman tingkat rendahan. Idandiano justru gumeser mengguri karo Mas Gunis. Koyoke pembagian tugas iki wis direncanakno tanpa sepengetahuanku. Aku kaget lan heran krungu Mbak Pur bengok ngongkon metu makhluk gaib kuwi. Sikape sing tegak nganggo tombak sing wis kaunus rumangsa aneh kanggoku. Saksuwene iki aku ngenali kepribadiane Mbak Pur lembut, anggun lan welas asih. Ning saiki kok galak kaya mangkono. Angin banter sing tarasakno, ana ambune kembang kenanga. Pak Didarmo mulai komat kamit maca mantra. Aku go nglirik Ayu sing merem, lambene ya komat kamit. Sawetara Mas Kabir wis nglepasake lilitan sorban putih ing sangka gulune. Kabeh wis siap siaga ngadepi pangalang-alang lumakuku iki. Kabut tipis pancen kait maus medhun saiki tansaya kandel. Suwe-suwe kabut pedhut kuwi dakok rubah dadi makhluk. Tanpa kedip-kedip aku nyawang munculing makhluk kuwi mau. Jantungku rasane kaya mandek-mandeka ngerti makhluk sing nyeremake kuwi mau. Tapi ana sing ayu lan anggun, pakaiane kaya putri kraton yen tak delok ing pentas wayang. Sosok putri ki medhun saka langit, wujude ora nyentuh lemah. Ning ngambang menawa wae miber yombuh kuwi mau. Wanita kraton Jawa kuwi mung mesem. Katon raine anggun lan duwene wibawa. Beda adoh karo Dewi Ular sing sempet dadi lawanku ning dunia gaib. Wanita sing disapa Mbak Pur Putri Kenanga kuwi akhire ngomong. Sadurunge ku ngibasake serindang kuninge. Ambu wangi sumerbak langsung tak rasa. Nah, bagaimanakah kisah selanjutnya ini? Ikuti terus cerita misteri bersambung.
pesugihan bulus putih. Salam Jimatres, salam satu misteri. Au.